Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Wala takunu kalladzina kharaju min diyarihim bataran wa ri'a'an nasi wa yasudduna an sabilillah. Wallahu bima ya'maluna muhit. Wa idz zayyana lahumus syaitanu a'malahum wa qala la ghaliba lakumul yawma minan nasi wa inni jarul lakum. Falamma tara'atil fi'atani nakasu ala aqibaihi wa qala inni bari'um minkum inni ara ma la tarawna inni akhafu wallahu syadidul iqab. Wala takunu lan aja ana sira kabeh, aja dadi sira kabeh. Kitab teng sahabat Ansor Muhajirin. Wala takunu lan aja dadi sira kabeh. Aja dadi aja bermental kalladzina kaya wong akeh. Kharaju kang padha metu sapa alladzina min diarihim sangka omah-omahe alladzina utawa sangka basis-basise alladzina, sangka daerah-daerah alladzina. Liyamnahu supaya menghalangi atau supaya membela sapa alladzina ghairahum irahum aino begitu irahum ing kafilae alladzina in aini sebener boten iki irahum ing kafilae kafilah dagange alladzina walam yarji ulang ora padha gelem bali sapa alladzina ba'da najatiha sawise slamet tekir oleh ra gelem bali maksudnya nerusno perang batoron krana keangkuhan batoron krana kesombongan atau krana keangkuhan waria annasilan krana pamer ning manusa waria annasilan krana pamer ning manusa haitsu qalu sekirane ngucap sapa alladzina teng mriki isine Abu Jahal sak balane haitsu qalu sekirane ngucap sapa alladzina la narji'u hatta nasrobal khumur la narji'u ora bali kita hatta nasroba sehingga ngombe kita al-khumura ing pira-pira arak wanan haralan nyembelih kita motong kita al-jazira ing hewan kurban watu drobulan den pentasno dipukul mesti den pentasno alena ing atase kita apa alkiano apa penyanyi wedok maksudnya penyanyi perempuan penari watu drobulan den pentasno alena ing atase kita apa alkiano penari dibat green ana ing badak. Fayata sama umangka dadi sfan. Fayata sama umangka dadi krungu bidzalika kelan mengkono-mengkono kabeh. Pesta wae, pesta minum dan penari perempuan. Sapa anatu sapa manusa. Waya suduna lan ngalang-alangi sapa alladzina. Annasa ing manusa. Ngalang-alangi an sabilillah saking agamane Allah, saking dalane Allah, maksudnya agamane Allah. Wallahu ta'ala bimalan perkara yang maluna kang nglakoni sapa ngakeh bilya iwata iku mukhitun kuwi tas sing liputi maksudé tas sing iso ngatur sing nguasai ilman apane pengetahuane persane fa ijazi mongko mal sapa Allah ing alladzina fi iklan mayak malun wa Qur'an ini sira Muhammad izzayyana lahum syaitan izzayyana nalikane maes-maesi lagu maring alladzina sapa setan maksudnya memoles nih caranya, memoles sangka barang sing batil sawangane bener zina. Iblis itu sapa iblis? A'mal lagu ing pira-pira prilakune to ngamali alladzina. Bi an sajja'agum. Macane tasjid. Bi an sajja'agum. Gambare arep yen to ngekeki rasa kendel, memotivasi kendel. Sapa iblis hum ing alladzina yang kafir, ing kufar tenan. Bi an sajja'agum. Gambarnya ento ngendelno sapa memberi motivasi kendel sapa iblis ing kufar ala liqa muslimin ing atase mafak wong Islam merangi wong Islam lama fokus mangsane kuwatir sapa ikilah kufar al khuruja ing metu min ada ing sang musuh-musuh kufar Bani Bakr wa qala lan ucap sapa setan lagu maring kufar la ghaliba lakumul yauma minan nas la ghaliba ora ana kang ngalahno iku mujud lakum kedue sira kabeh. La ghaliba ora bakal ana sing ngalahno iku mujud lakum kedue sira kabeh al yauma ing dalem iki dina. Minan nasi sanging manusa.
Wa inilah sak temne ingsun ujar niku mitra utawa mitra terusane tangga lakum kedue sira kabeh. Mingkina nata saking kabilah Kinana. Wa kana lan ana sapa iblis iku ata teka sapa iblis ing wong kufar. Fi surati Suraqah bin Malik ing dalem bentuke utawa bayangane gambare Suraqah bin Malik. Ini sayyidi tilkan nakhiyah ketua sukune mengkono-mengkono kelompok Kinana. Falam mataroat mongko semangsane berhadap-hadapan, saling melihat maksudnya. Iltaqat tegese saling berhadap-hadapan sapa alfiatan sapa dua kelompok. Al muslimatu tegese kelompok Islam wal kafiratu lan kelompok kafir. Waro lan ngerti sapa setan, sapa iblis al malaikata ing malaikat. Bahkan lan ana apa ya tangane iblis itu siatil Haris bin Hisham ing dalam tangane Haris bin Hisham termasuk musuh besar Kanjeng Nabi. Naka mongko ales utawa mongko mundur sapa iblis. Yaiku namane ales utawa mundur. Eroja tegese mundur sapa iblis. Ala kibai ngatasé tungkak loron iblis. Maksudnya balik kanan mundur total. Hariban halil melayu. Hariban halil lari. Wa qala lan ngucap sapa iblis. Inni bari minkum. Ini saat temen ingsun bariun wong sing terbebas minkum saingi sira kabeh. Wa qala lan ngucap sapa iblis lamma qalu semangsane ngucap sapa kufar lagu maring iblis. Atuh diluna ala hadil hal. Ana to nginakno sira, menghina sira nak kita ala hadil hal ing atase ikhlas keadaan. Iblis ngucap inni bari'um minkum. Ini saat temen ingsun bariun wong sing terbebas minkum saingi sira kabeh. Min siwarikum saking kemitraane sira kabeh utawa tetanggen sira kabeh. Ini saat temen ingsun aro iku ningali ingsun maing perkara latarona kang ora ningali sira kabeh minal malaikat sing malaikat. Ini saat temen ingsun akhofu iku kuwatir ingsun utawa wedi ingsun Allah ing Allah. Ayyuh likani ing yen tong rusak sapa Allah ni ing ingsun. Wallahu ta'ala usadidul iqab iku banget siksane. Wallahu ta'ala usadidul iqab iku banget siksane. Idh yaqulul munafiquna wal ladzina fi qulubihim nalikane ngucap sapa al munafiquna pira-pira munafik. Wal ladzina lan wong akeh fi qulubihim kan tetep ing dalam atine alladzina maradun te loro ati penyakit ati. Du fortikotin tegese kelemane itikot. Oleh komentar wong munafik gharra ula ikiluhu. Goro menipu haula ing kono-kono Islam ay muslimin tegese ing boro-boro Islam. Apa dinuhum apa agamane muslimin. Mergo ikharaju krana metu sapa muslimin ma'afilatihim sertane sidike muslimin. Yuqatiluna merangi sapa muslimin al-jam'al kafir ing kelompok sing akeh. Tawahuman krana salah paham. Maksudnya krono mau nyongko, krono berkhayal bicara bahasa Indonesia. Annahu min saat temen muslimin soruna dan tulungi sapa muslimin. Bisa babihi lawan sebab ikilah kita, sebab din. Sekolah dawuh sapa Allah Taala fi jawabin ing dalam jawabi napa munafikin. Jawab Allah wa may yatawakkal 'ala Allah. Wa man disapane wong ya tawakkal pasrah sapa man 'ala Allah ing atase Allah. Ayatik, songo kata wasako yatiku. Ayatik, tegese percaya sapa wong bihi lan Allah. Yaglib mongko bakal ngekeki kemenangan sapa Allah. Utawa yaglib mongko bakal menang sapa man sami. Fa inna wa mongko satena wal azizun tasing agung. Ghalibun tegese kang lindih ala amrihi ing atase keputusane Allah. Hakimun tur sing bijak, zat sing bijak penuh hikmah maksudnya visun iki ing dalam ciptaane Allah. Menurut terang sing niki keterangan sami kalian ini masalah perang Badar. Masalah perang apa? Badar. Jadi perang Badar itu satu perang ya. Sing dadi pokok jadi asal usul Islam jaya. Ya. Dan dedengkot orang kafir banyak yang meninggal termasuk sinten Abu Jahal. Sejarah ini kalau terang lebih lanjut ini terkait kalian keterangan ini. Jadi intinya ini kafilah dagangnya Abi Sufyan. Abi Sufyan zaman itu jabat presiden Mekah. Jadi secara struktural kenegaraan itu Abi Sufyan itu presiden Mekah. Tokoh besarnya termasuk Abu Jahal. Abu Jahal itu nama lakopan. Sebetulnya nama dia itu Abdul Hakam. Orang yang dianggap paling bijak. Ya.
Ini rungokno ya, terus presidennya sinten Abi Sufyan, dedengkote pembesarnya termasuk Abdul Hakam. Mulane teng hadis-hadis ning periode Makkiyah, Nabi nak nimbali ya Abdul Hakam. Mergo gelar Abi Jahal itu sinten Abdul Hakam. Orang yang penuh dengan kebijakan. Wong Islam berhubung dene dengkil, diceluk napa Abu Jahal. Abu Jahal punya kepentingan melindungi kafilah dagangnya karena akan melintasi daerahnya Muhammad Madinah. Harusnya ketika kafilah itu terbukti selamat karena bisa melintasi Madinah selamat, kudune Abu Jahal bali menang. Nggih, wangsul temudi Mekah. Tapi Abu Jahal gak ada perhitungan, pasukan sudah dikerahkan, mulai menang rugi. Wes kadung dekat musuh, artinya dekat Muhammad, menisan bandai sinten Muhammad. Ya, akhirnya Abu Jahal gak mulai. Aku nak mulai menisan pesta. Wong Arab bisa sami kalian wong gendo-gendo negara liyane pesta gambarane yo nyabu ambek penari perempuan. Jadi maksudnya aku gelem mulai nak tok omah iso nyabu, iso minum-minuman alkohol, lan iso nyewa penari perempuan. Lah pesta itu karena seneng iso bandai dinten Nabi Muhammad. Akhirnya Nabi Muhammad tok wahyu kon menghadapi dinten Abu Jahal. Karena Abu Jahal adalah negara yang kuat, mewakili negara yang kuat dengan segala perangkat perang sing siap. Nabi Muhammad ngadepi ala kadare dengan para sahabat. Walhasil akhirnya dua kelompok ini berdekatan. Dan ini sing kaitane kula jenengan sebagai mukmin. Walhasil ini ada kelompok kecil orang Islam berhadapan dengan kelompok besar rupanya dengan Abu Jahal. Nah ini sing iman kita diuji kayak kula jenengan yang hidup di era modern. Sakjane cara teori niku dari awal itu sudah ada kamuflase. Niki sing paling angel diterangno teng era sakniki. Kamuflase itu di mana Nabi dan para sahabat iku ndelok jumlah wong kafir sing sak munafik ketok sithik. Ben Nabi wani, wong kafir ndelok wong Islam sawangane sithik ben bisa wae. Lah dibalik semua kamuflase itu nak cara teori Islam karena ada unsur barang gaib, yaitu di pihak orang Islam ada malaikat, malaikat tenan maksudnya. Di pihak orang kafir wonten setan. Setan ngujuk Abu Jahal CS muni la ghaliba lakumul yawma minan nas wa inni jaru. Wes asido perang kowe ra bakal kalah. Karena setan adalah makhluk di luar kewajaran manusia, di luar alam manusia. Maka setan nak omong-omongan mbek manusa kudu mendo napa? Manusa. Mendo manusa iki iso mandi nak lewat mitra. Sampeyan roh sejarah nggih. Tiang Arab kados tiang sakniki sama dengan negara sekarang. Misalnya kayak Inggris sekutu Amerika. Terus negara ini sekutu Uni Soviet. Jadi kalau bahasa Arab sekutu jenis khulafa atau khalif. Nah, termasuk sekutune tiyang Mekah niku khulafa Bani Kinanah. Bermitraan kalian budi Bani Kinanah. Setan ngerti nak mitrane wong Mekah Bani Kinanah, mulane mendo sebagai Suraka. Suraka itu sayyidu tilkan nahiyah. Niku rumono tenan bersama gak bulat maca sejarah. Jadi setan mendo ketua suku Bani Kinanah, di mana Bani Kinanah mitrane wong wes harus itu perang ya, mesti kita di belakang kamu. Walhasil akhirnya itu perang. Pas itu perang setan karena dia manjen dari unsur alam gaib ngerti malaikat. Nah, setan itu manjen makhluk pangeran sing dadi PR mulai Nabi Adam sampai kiamat. Dia mulai tene ngono, nek malaikat putih mulai tene ngono, nek malaikat no putih. Waktu dia lari. Pas dia lari pasukan wong kafir sing pede sebab didukung Suraka mau sing setan niku. Kan niku dadi sinten? Suraka lan kurang ajar, pas cangklete perang malah lari. Jadi ini aroma la tarona kuwi ora opo. Dan ini aroma la tarona ini apa?
Kowe ora apa? Aku iku ora malaikat-malaikat ya gak ora. Aku yo wedi pengiran tenan. Ini apa ora? Ini terakhirnya jadi filsafat. Ini kalau mulanya cara Islam sing nakal-nakal itu, biasanya ini kampus-kampus itu. Senang be setan. Setan itu makhluk Tuhan paling takwa. Ya, mergo ora setan sing tauhide paling murni. Mergo ora tau sirik. Malaikat kan sujud ning Adam gelem sirik. Setan ora gelem blas, berarti tauhide murni. Kowe yo aliran itu ning kampus kan, nunggu-nunggu ge kan. Paham. Panjang teng Quran itu banyak cerita di mana setan wedine ke pangeran ra karuan. Kama tilis setan iskola lil insani fur falam maka farokola ini dari umika ini apa buah robbal. Di setan itu berkali-kali membuat pernyataan pengakuan nah ini atau buah robbal. Wah, aku wedi tenan mbek pangeran. Lah kena apa setan kok wedi tenan mbek pangeran? Mergo dekne iku satu-satune makhluk sing roh tenan kedikjayaane Allah. Wong dekne tau ning swarga, roh malaikat, roh neraka, roh tenan ini detail kekuasaane Allah. Sebab iku wedine yo tenan. Jadi setan itu pancen apik tenan. Tapi sampean ora anut aliran sesat. Setan niku apik tenan. Oleh takwa pangeran yo tenanan, oleh wedi yo tenan. Cuma ndekne di penyakit sitok sing disebut takabur. Sombong. Nah takwane tenanan, tapi sombong. Jadi ndekne iso bedakno takwa ambek sombong. Disombonge jalan terus takwane nopo? Lho itu mungkin lho, kayak sampean-sampean lah mungkin. Misalnya ngeten, sampean istighfar. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Di balik kita merunduk merasa dosa, ya, mengibah sama Allah merasa dosa. Di balik itu kadang ada keangkuhan. Kegoten pantes Gusti kula pun rokok itu. Itu keangkuhan. Paham gitu. Jadi apa sampai enggak mampu setan? Sawangan istighfar tapi punya keangkuhan karena kita kayak tidak pantas menjadi penghuni nopo. Jadi istighfar sopan santun kok sombong, kepinginnya apa? Mlebu swarga. Jadi ya bisa mungkin Bang, satu orang punya perasaan tawadhu sekaligus sombong, termasuk kayak setan. Lah nek kowe istighfar model ngoten disebut istighfar yang tidak ikhlas, istighfar yang bisa dirasuki setan. Mulane setan pantangan merasuki orang sing ikhlas. Ikhlas artinya istighfar ora krana swarga, ora krana apa-apa, pancen kon istighfar, ora ruwet. Malah lho iki tenang ya. Walhasil akhirnya setan itu jadi makhluk paling takwa ning Allah, paling wedi ning Allah. Sebab niku kata cerita teng kitab-kitab. Setan itu sebetulnya jadi hamba Allah paling nyesal. Setiap kali ana manusa bar nakal, terus tobat, setan mesti nangis. Cek bejane manusa. Mergo bar nakal isih iso tobat. Aku iso nakal ra iso tobat. Nangis. Mergo dene iri, ana manusa bar selingkuh sok ben iso mlebu swarga iku iri. Jadi setan ora iso hidup di dunia hura-hura mati masuk surga. Manusia jadi kadang ngakal gento delalah husnul khotimah. Paham ya? Ya sing gento tuh khotimah diambil. Akhirnya teng kitab-kitab banyak cerita, mulai Nabi Adam nate dirayu supaya memohonkan setan diterima tobat ning Allah. Sampai Nabi Idris, Nabi Nuh. Terakhir sing wani ngajokno permohonane setan Nabi Musa. Ya Musa, kowe roh, nah aku wong paling wedi Allah. Tapi tobat wis gak ditompo. Aku ora plek nek pengiran. Mergo kecelok kali wa sofi. Kowe iku nabi sing paling dekat dengan Allah sing iso komunikasi mbek. Jadi aku jalukno prosedur tobat kuwi. Jadi aku pengen tobat tenan tuh pengen. Gak aku iri ben iso nakal iso napa? Yo dari Nabi Musa itu. Akhirnya Nabi Musa matur ning Allah, ya Allah, setan itu bener-bener sudah niat tobat. Buktinya kepinginan itu diajukan oleh Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Ibrahim ngantos angkatan 10. Mbok jenengan turuti. Ya. Karena saking senenge Allah ning Nabi Musa, dari Allah, iya. Tapi ana syaratnya. Napa? Dene sujud ning kuburane Nabi Adam.
Nabi Musa seneng mergo koncone teman koalisine saiki. Lah saya kan dhisik musuhan saiki gelem komunikasi jenenge teman apa? Koalisi itu. Oh, wis gelem napa? Nggih teman koalisine dekne wis tobaté wis ditom. Suwen Nabi Musa. Kondo setan, bisa. Yo ditompo, setan yo suwen. Tapi ana syaratnya. Syaratnya apa? Kowe kon sujud ning kuburane. Setan kuwi wah. Alah salah aku ora nopo. Zaman urip kowe ora keduga, kok wis mate. Umat dere aku umat kuwi wae setan. Ya Musa asjuduhu maitan wa qad la asjuduhu hayya. Iku aturan nopo sa zaman urip aku ora keduga lho, pemene saiki Adam wis mati. Sudah Musa kecewa, dasar setan. Gak terima. Aat juduhu maitan, wakat la juduhu hayya. Mau soal kon sujud ning dekne saiki wis mati, wong zaman urip ya ora gelem. Mulane penyakit setan takabur. Dan iki sing sampeyan eling-eling. Sebab itu wali-wali yang makomnya dhuwur iku umpama roh langit, roh aras, roh swarga neraka. Itu mereka yakin tidak menjadi jaminan dekat kepada Allah. Go setan yo roh swarga, malah mantan penghuni. Paham? Setan yo roh neraka, wong ku habitate. Paham ya? Setan itu terbang ke sana kemari. Umat jadi ini dibebasno berkeliaran. Sebab itu para wali, para ulama luwih seneng sifat-sifat iku tawadhu. Tawadhu ning Allah. Bukan muka sapa, tapi napa? Tawadhu. Dadi wong keblinger do wiridan ben usaha sapa rojin. Maksudnya rojin kok kepen miripno raine kok piye. Tapi mboten bener ya. Lho nek tenan iki kula cerita mboten. Saya bertanggung jawab secara ilmiah. Itu tidak boleh. Karena yang bisa mendekatkan diri kepada Allah tawadhu. Nah, ketika tawadhu ini orang juga salah paham lagi. Ngiranya orang jenenge tawadhu sopan santun. Ambek Allah sopan. Gusti kalau ngamalake lah ya mesti jenengan tampi. Kalau salat bolak-balik ya mesti jenengan tampi. Itu dikira tawadhu. Itu sombong. Sing tawadhu tenan Gusti kula wis jenengan paringi salat nggih kula yakin jenengan tampa. Kula boten terbersit pikiran kula nak jenengan terus repot oleh polisi boten Gusti kula yakin kula pangeran jenengan itu itu sing jenenge tawadhu. Ainul yakin bi rahmaniyatullah. Sangat hakul yakin be ghufran wa itu sing jenenge tawadhu. Ya saya sampeyan tak bedhei. Kowe dolan ning wong sugih. Sopan santun. Wis sopan santun mesti dikei dhuwit. Sopan toh? Tidak sopan karena ada unsur suudzon. Yang sopan adalah aku tak dolan wong sugih iku. Mergo terkenal lomo, aku mesti dikei dhuwit. Sopan sing pede apa sing mama? Sing pede. Ini yang kita tahu. Kula baleni, sampean dolan wong sing terkenal lomo, wong sugih terkenal lomo. Sopan di sing yakin dikei. Ambek sing mamang dikei ta ora? Sopan sing mantep dikei. Padahal pangeran ngendikane ana indal doni ati. Lho kok sering diloroi mbek kiai jenengan kok pede. Wong pede, mati itu sodi mah bisa aku. Lah kok sakit pede. Aku ora tahu berbersih di pikiran terus Allah repot terus ngangel aku. Wong gawe Islam tok iku wis diniati. Allah gawe aku Islam wis diniati semate Yesus mlebu swarga. Kita harus yakin, harus ainul yakin. Kalau sampai misalnya ingat begini, tapi kalau kan dosanya akeh. Dosa akeh itu urusan dosa. Asal dosa enggak sirik. Kamu perlu yakin bahwa hak nyepurane Allah itu melebihi dosa kita. Mulanya dari Sahihul Burda wali'an innal kaba'ira fil ghufrani kalamami. La'alla rahmata rabbihi nayaksimuha ta'ti ala hasabil isyan. Iki lengi-lengi. Wonten kok ide ulama sufi, la'alla rahmata rabbihi nayaksimuha malah ta'ti ala hasabil isyan. Justru rahmate Allah ketok jembar ketok luas. Karena ketika hambane maksiat, Allah isih rahmat.
Allah tesih napa? Rahman. Lah nek Allah ora Rahman mestine hamba sing ditampa iku hamba sing taat saja. Ini penting karena sampai sekali tidak berkeyakinan kayak begini, sampai dekat dengan setan. Itu penuh curiga mbek Allah, penuh sakwa sangka mbek Allah. Dan itu bahaya sekali. Dan itu setan, cara setan masuk ning wong saleh. Ya, cara setan masuk ning wong saleh itu dia diingatkan kesalahannya, kemudian diingatkan terus sampai pada titik putus asa. Sare wangi ibadah puluhan tahun itu mesti swarga. Sare wangi nyai bekar-bekar ya mesti mlebu swarga. Sare wangi ngene-ngene. Itu setan berarti karena dia menciptakan satu kegundahan dalam agama. Lha wong kowe wis amalan sholihan kok gundah, pangeran ngongkon kita ngamal saleh. Bar kowe ngamal saleh gundah, iku mesti akal-akale setan. Mestine saat kita ngamal saleh ya syukur ora kok gun. Sare kabeh kula bar salat ki syukur. Aku mantep salatku ditampa pengiran. Nah, cakor, lanjutan mantep Gus mlebu swarga. Aku mantep salatku ditampa pengiran. Mungkin sing tak sujudi pengiran, sing tak jeli pengiran. Lah aku mantep di swarga ora penting, tapi gak mungkin aku salah. Aku sujud ke pengiran kok salah. Wong pengiran pancen mantep disujudi. Wong aku maca tasbih kok salah. Sak kala-kala setan sing nyalahno wong maca tasbih. Lha saiki lho kandhani, umpama Jibril Israil kumpul ngandani hak, kowe mlebu neraka. Aku tetap mau tasbih, karena nggak akan salah orang yang mau tasbih. Ya orang nggak salah, wong disujud yang pengen. Justru swarga neraka itu tidak penting, yang penting sujud mesti bener, tasbihku mesti bener. Mulane Kanjeng Nabi, kula bolak-balik matur, ngaji temundi bener. Nabi itu menyuruh orang istighfar, tapi tidak sesering Nabi menyuruh orang bertasbih. Mau ngandel kula. Saya bertanggung jawab. Nabi itu paling sering menyuruh orang supaya baca tasbih. Karena tidak akan salah. Tidak akan salah. Sebab itu bahasa tasbih itu yang diulang-ulang di Quran, di hadis. Sampai di istilah nona begini, cuma iftitah. Wa subhanallahi bukratan wa asila. Allah selalu suci. Bukratan wa asila. Jadi waktu itu sore. Ning surat Fatah malah luwih jelas inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Terus ada sebut wa tusabbihuhu bukratan ora ono wa tastaghfiruhu bener. Karena istighfar itu punya tingkat keriskan. Istighfar itu cukup dino 100 itu sudah bagus. Berarti nak istighfar standar 100 ya tasbih 1000. Berarti bahkan harus lebih banyak. Paham? Satu itu kan cepet, astagfirullah satu kan apa? Kenapa tasbih itu lebih penting? Karena tasbih itu satu-satunya wiridan sing setan ra iso nggodho. Paham ya kalau kalian ini? Tasbih itu wiridan sing setan ra iso nggodho. Misalnya kalau wiridan ngeten. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Setan godhone iki. Wong kula ra muni aku maca tasbih, aku muni subhanallah wa suci Allah. Setan oleh godho iki. Lah aku astagfirullah itu digodhog. Gusti kula dengan sepuro. Nek sepuro mesti swarga. Swarga itu lari dari mesti selingkuh. Jadi kelihatan sekali bahwa istighfar itu masih hadul. Sebab itu Rabi'ah Adawiyah itu ngendikan, wastighfaruna yahtaju ila istighfar. Lho ini ngaji ilmu klasik. Rabi'ah Adawiyah itu kata-kata sing terkenal sing dikenang para sufi malah dhewe wastighfaruna yahtaju ila istighfar. Istighfar kita itu butuh istighfar. Mergo kadang istighfar penuh nafsu. Ya mungkin sampai di atas berwal kok pengen apa? Hadis pura. Hadis pura apa pengen buku? Ini soal kok pengen apa? Bagi dari kan bukan Indonesia trauma budaya. Kepengen enak misalnya nyebut wong itu sawangan itu orang kepengen enak, mergo trauma ibunya loro kabeh. Sebab itu Rabi'ah Adawiyah orang tahu ngendikan watas bi hunayat tasilin itu tidak ada. Tidak ada dalam ilmu tasawuf watas bi hunayat tasil ilal. Karena tasbih pasti benar. Tapi nak wastighfaruna yahtaju ilal istighfar. Jadi istighfar itu masih butuh. Tapi kalau tasbih enggak. Mesti bener kan? Wong mau setan belum mau tasbih mesti bener kan?
Lu salahnya di mana misalnya? Makanya setan ditegur pengiran itu mau tasbih, mereka ditegur itu benar. Salahnya di mana? Nanti kalau warai sampai Nabi ngendikan wa subhanallah walhamdulillah tamlaul mizan kama tamla'ani ma baina samai wal ardi. Orang-orang boleh hadis wal istighfar yang laul mizan boten. Subhanallah yang laul mizan. Kalimatan khafifatan ilal lisan sakitatani alal mizan habibatani ilar rahman. Mesti subhanallah walhamdulillah. Boten arah istighfar. Dene ana syariat kiai kok seneng istighfar. Niku cara kula ora pas. Kula seneng tasbih. Darane salah istighfar kok disalahno. Malah dia ngomong akeh. Tapi nek ana kiai atau siapa saja yang lebih menitik beratkan istighfar nang tasbih, takon ngaji meneh. Itu mesti tetap keliru. Dulu kita tenang. Karena untungnya tasbih adalah kita tidak berpikir apa-apa, hanya berpikir tentang keagungan Allah. Sebab itu Kanjeng Nabi nak muji tasbih entek ngamek. Entek iso entek ngamek. Corong Jawa entek ngamek ra golek. Wah nak muji tasbih Nabi entek ngamek. Coba sampean donga istighfar dimulai napa subhanallah walhamdulillah. Sampai alhamdulillah ya ini wajah itu semuanya itu bentuknya tasbih. Quran yang penuh dengan tasbih. Fa subhanallah hina tumsuna wa hina tusbihun walahul hamdu fis samawati wal ardi wa asya wa hina malah nak juz 16 ngantos juz 18 mulai setelah surat Waqiah mulai surat Hadid itu munsabbaha lillahi ma fis samawati wal ardi mungkin surat Hasr ya sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi mungkin teng surat Jumat yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma perlu tasbih. Lalu kula cerita pribadi. Kula niku kan kiai urip ning zaman modern. Ya rawan selingkuh, rawan haram, rawan korupsi, rawan ra bener. Rawan bersekutu, bersekongkol dan berkoalisi. Jadi kula niku ya tahu diri, wong iman kula mau sepi. Jadi anak kula niku kula kandha bojo kula. Sampeyan anakku kok ora jeneng ana tasbih, kabeh. Pokoke ana unsur tasbih. Lah maksudnya piye, Gus? Ya nek boten tasbih kan gak salah. Jadi sampeyan anakku cek bener cek salah, pokoke malaikat rapat itu nyekso. Mergo jenenge tasbih. Tasbih artine boten tasbih. Nah, malaikat itu salah alamat, mau tasbih kok disalahno. Saking pede saya, karena memang gitu. Setan itu paling raiso gudo mojo tasbih. Karena dia berhubungan, bertautan, bersinggungan dengan kesuciannya Allah. Mulane ketika Kanjeng Nabi, aku ora tau roh setan cuwilik nganti koyo nyamuk, koyo marki wong sing maca tasbih. Setan ono azan mlayu. Nganti ngentut. Padahal kalimat azan rawa istighfar. Kabeh berbentuk tasbih. Ini tenang ngaji tenang. Kalau betul nanti istighfar kok, kowe tenang istighfar mesti berbentuk swarga. Angger ben swarga ben ngloni napa? Bidadari. Lha ora tau mrapet jujur ae. Tapi nek wong maca tasbih kepengin apa sih? Perasaan yang maca tasbih mesti kepengin tidak pengiran kok. Mesti rasa lintas kok. Mbok nek kita tes kok. Padahal latihan ikhlas adalah satu ngamal tidak terlintas pokok. Misalnya kalau sama terlintas pokok. Enggak apa-apa kan? Ilmu tidak Allah. Jadi apa saja istighfar. Nang sepuro, nang lebu, suka. Tapi kita tuh istighfar, oh tenang apa istighfar sama orang terus gitu. Enggak apa-apa istighfar. Maksudnya ya istighfar ya, tinggal sendirian elek. Tapi kalau mikir perbandingan, karena kelebihannya subhanallah, kelebihan tasbih, itu orang terbiasa dengan alam yang suci. Kemudian setan ini kan alam yang enggak suci. Jauh sekali setan. Mulai kita diwajari, mulai sholat ya Allahu Akbar wa subhanallah. Engkau ketika tarawih, ketika witir, subuh, kudus, rabbuna wa bil malaikatina. Hampir semua kalimat yang diajarkan Nabi itu semuanya bentuk tasbih kalau nggak takbir. Istighfar itu jarang. Nah, kajian hadis tentang tasbih istighfar. Wah, terus 1:1000. Mungkin lebih, Mas. Mungkin 0,sekian% banding ribuan. Ini penting kalau aturakan, mergo setan. Iku paling gampang godho mbek wong sing duwe kepentingan.
Termasuk ibadah sing rawan kepentingan ini nopo istighfar. Niki tenang kula ngaji niki tenang. Sebab itu teng hikam teng ihya sing diceritakno dawuh Rabi'ah Adawiyah wastighfaruna yahtaju napa ilal istighfar. Istighfar kita itu butuh istighfar. Di istighfar sing mbok waca bolak-balik. Iku perlu diistighfari meneh. Paham? Lho sing dawuh Rabi'ah Adawiyah, tokoh populer perempuan di dunia napa? Tapi tidak ada dawuh maca takbir butuh istighfar, maca takbir butuh. Karena mesti bener deh. Sebab itu Nabi nak ngendikan subhanallah tak aneh. Wa subhanallah walhamdulillah tamlaul mizan. Gitu. Kuwatah lah dawuh. Bahkan sampai nak maca teng tafsir wal baqiyatu sholihatu khairun inda rabbi. Sampeyan delok teng tafsir. Wal baqiyatu sholihat subhanallah walhamdulillah. Niki penting kula aturaken. Mergi setan ku nggodho wong apik ora dikon selingkuh kejara. Biasane ra gelem. Paham nggih? Nggodho wong saleh kon selingkuh kan ra gelem mergo kejara. Tapi digodho lewat hadun nafsi. Lah hadun nafsi itu dimulai dari hal-hal yang kayak itu. Mulane wonten cerita teng kitab. Ini karena iki gak ono sanate, ono kitabe tapi ora ono sanate. Tapi cerita, hanya di kitab ada tapi ora ono sanate. Neng kitab-kitab salaf itu diterangno ana cerita Ki Barsis. Ki Barsis itu terkenal di murid 3.000 iso berkabeh saking saleh. Suwetan sak bola wadiane ditugasno ora tau sukses. Mergo tukang wiridan saleh. Akhirnya iblis sebagai kepala setan turun. Wah, nak ketua yang musuh ketua. Wah, hasil iblis turun tangan. Iblis pinter. Dia mendel santriannya. Soal kiai ini, saya belum kasih mondok, dia tuh mondok. Nah kiai ini misalnya kiamul lalu kok 2 jam, dia 4 jam. Kiai ini nyanyi 4 jam, dia 6 jam. Oh kiai ini ora tau menang. Misalnya kiai ini foto Senin Kamis, ini foto bedino. Oh entek, kiai ini ibadah gak tau menang. Fotonya kalah, ibadahnya kalah. Ora tau menang. Suwe-suwe kiai ini takut. Gak ngono sih, umumnya wong mondok kene iki badhe kalah ndak. Anak aku kowe ora tau. Resepnya apa? Mulai setan ngono wah, jenengan nonton wong bah. Ora dinten resepnya. Nyata. Kulo tuh nak mun salat. Mun 1000 rakaat, ngene iki kesel. Tapi nek eling bisa kulo kepengin salat. Terus kesel ilang. Eling bisa kulo kesel iya. Oh, jadi ngono sing resep kowe nek ibadah luwih kuat timbang aku, nggih, Pak. Nah, terus apa iki? Gitu dan nanti maksiat, Pak. Lha iki cerita iki bohong-bohongan ora tapi ono ning kitab. Iki go tamsil, go perbandingan. Lah maksiat apa? Selingkuh, aja sing kejoroken, selingkuh wae kejoroken. Biar dikon apa? Selingkuh. Zina. Mateni wong. Aku gede, dosa mateni napa? Gede. Anggo, setan pinter. Ngeplay. Jika apa? Ngeplay, nyabu, Bang, ngoplo. Dengan. Catak ya, catak. Kesepakatan apa? Ngoplo. Jadi orang zina, orang mateni wong tapi napa? Ngeplay. Lah mulai dhisik tak jenenge toko minuman mesti sing jaga wedo. Mulai dhisik anggere maksiat ku parah kok napa? Ya Pak wau kok cerita bujal nggih ngoten. Dekne kok pengen menang nang iso pesta mbek penang. Akhire nyabu. Bareng nyabu ora sadar akhire merkosa sing jogo. Perkosa sing wedok berarti bernyabu dadi zina. Akhire sing lanang kok bojone cawe wedok mau teko ngalang-alangi dipateni. Jadi akhire dosa sing sementara dihindari ketekan ka. Bareng nyabu zina terus mate. Sebab itu ulama-ulama teng fikih teng mudi-mudi ngendikan, ora usah gawe kelas men dosa. Misalnya kelas men dosa mateni nomor 2 zina, nomor 3 korupsi ora usah gawe kelas men ngono. Dosa sito narik dosa liya. Misalnya jadi duit korupsi 500 juta ora kakan tingkah. Dhisik rondali pinggiran mbak anggap peti mbek diutang dene. Uang diutang ora ngarep duwe nafsu.
Mbok bodine apik kaya apa kowe ora ngarah duwe nafsu. Mergo duwe utang. Lah saiki walian gede 500 juta pikiran beda kok regane piro. Lho nggih. Uang iku nafsu be ora, iku karek latar belakang pikirane. Paham? Jadi kira usah muni. Wah, najino aja tapi korupsi, yo mergo dosa sita ya lare dosa. Ya jajal aku sak penerangan. Akhirnya walhasil Kiai Bardeso gagal jadi kiai. Mergo godane setan. Lah setan nak godho rata-rata ning gone wong saleh liwat ibadah. Lah niki ruang, mulane ngendikane Nabi, setan wis putus asa disembah secara fisik. Dekne ape godho manusa lewat hawa nafsu. Lah ngendikane ulama-ulama, hawa nafsu nak wong nakal yo dina mateni wong nyolong, tapi nak ning gone wong saleh hawa nafsu termasuk saat ibadah dekne duwe nafsu dikompensasekno ambek mate. Itu paling bahaya karena sawangane apik. Wong ibadah kok dikompensasekno mbek napa? Mate. Nggih, misalnya kayak ngeten iki, contoh paling gampang. Mulane kula dadi kiai mun ndonga mbek pengiran Gusti muga-muga kula niku rondok mreman nganti mati. Niku luwih nyelametno ikhlas kula timbang khusuk akhire ngrutu. Mumpun kula niati, sampeyan ora usah anut tapi nek kula ngoten. Misalnya ngeten, contoh paling gampang. Kula misalnya dadi kiai. Mulang jenengan 10 tahun nganti ngalih. Kula ikhlas. Saiki samlarat tak keimanan, saiki bodho ben ngaji tak ulang. Ikhlas 10 tahun. Tapi setan tergoda. Suatu saat setelah alumni, dia mungkin beda partai dengan saya. Beda kepentingan dengan saya. 10 tahun tak ulang, dibeliwannya aku. Kurang ajar. Itu berarti ikhlas 10 tahun yang sedang jalan. Ternyata bisa diralat dengan sekarang karena sedekah juga gitu. Sampai di Quran latu betiru sedekah dikum bilmanin apa? Kowe 10 tahun rumah saya yatim. Ikhlas. Saat saya yatim, pakai imangan, pakai duit, tak sekolah, ikhlas. Dari 10 tahun kamu beda partai, beda kepentingan, beda selera atau beda apa. Kowe kemudian gak cocok. Tak rumah 10 tahun, jadi kok wani, aku kurang ajar. Ini bentuk-bentuk ibadah yang kemudian setan bisa memelesetkan orang menjadi bentuk syirik atau bentuk maksiat. Sebab itu Allah melatih kita setiap amalan sholihan kudu mbok tasyakuri. Misalnya cara berpikir sampean, misalnya kados kula, suatu saat kok rugen bangga, wah saya Gus Pak kena dinut, partai ini beda partaiku Islam, Gus Pak partai ini nasionalis, mesti partai gue misalnya. Sampai santri musim busuk-busuk. Sebab saya kira milih partai Islam, partai non-Islam. Non-Islam artinya kafir. Orang nasionalis, tapi non-Islam biasanya apa? Harusnya kalau saya itu ahli Quran, cara berpikir saya, alhamdulillah aku zaman rukun, kok urusanku ngaji. Jadi saya ini pas ora cocok dia kebet, pas rukun ku apik, pas ora cocok dia kebet. Untung pas rukun kok urusannya apik. Harus disyukuri. Pira-pira pas rukun urusan kong kali kong karena ya banyak pas rukun urusannya kong kali. Pira-pira hubunganku pas rukun urusan ngaji, urusan apa kong. Enggak boleh kamu meneruskan. Tak ulang ngaji kok jebule ngono. Lah itu setan pinternya di situ. Sama. Barseso juga cara berpikir salah. Harusnya ibadah semua yang dia lakukan disyukuri. Dia enggak usah berhenti nak kalah ibadah. Lalu kalau nyuwun sing ngaji kula teng mriki, nek sampean status ijek fikir, ora usah kepengin kaji. Karena berkompetisi dalam ibadah itu menjadikan tidak suka. Kita perlu larat, ya sabar. Kita perlu di duit, ya kasih. Ya itu saja, agama mengajarkan begitu. Ini kalau tenang ya, cerita dengan kapasitas ulama. Ada orang miskin rawuh ning Nabi, iri. Hadis Sahih ini ada sanadnya hadis Sahih. Kemudian orang miskin itu matur, ya Rasulullah, zahaba ahli dusur bil amwal, yasumuna kama nasum, wa yusalluna kama nusolli, wa yatasaddaquna bi fuduli napa amal. Ya Rasulullah, tek bejane tangga kula niku.
Nggih salat kados kita, nggih poso kados kita. Tapi duwe kelebihan sering saged cedhek. Liwat ini apik, paham ya ini apa? Nabi ora kok jawab yo wis nak ngono kita dongakno sugih mboten. Jawabnya Nabi, apa perlu kamu saya tunjukkan satu amal di mana kalau kamu mengamalkan itu akan melebihi dia atau paling tidak sama dengan dia? Iya ya Rasulullah. Nggih ya Rasul. Terus Nabi tangane marahi Nabi malah lucu. Pertama yang disebut tentu inna fi kulli tasbihatin sedekatan. Kowe maca tasbih ya wis sedekah. Lucunya mana Nabi dakwakan wa kullu sulama minan nasi sedekatan. Setiap roh, setiap inci dari badanmu, dari jasadmu, setiap inci dari tubuhmu itu ya sudah merupakan sedekah. Wa amrun bil ma'ruf sedekah, wa nahyun 'anil munkar sedekah. Sampai Nabi nyebut sesuatu yang biologis. Wa fi buti ahadikum sedekah. Kowe ngumpuli bojomu ya sedekah. Sampai sahabat itu protes, ya Rasulullah, ayat di ahaduna syahwatahu wa huwa lahu ajr. Mosok tiang nekani syahwat untuk ganjar. Jawab Nabi, alaisa lawa doa fi haramin akana lahu wisrun. Umpama ini salah letak apa ora dosa? Naam ya Rasulullah. Ini penting kalau aturakan termiki, karena kalau setan goda orang soleh, itu dimulai dari selera ibadah, karena orang soleh tidak punya selera maksiat. Misalnya kalau marah, misalnya kalau ngalim marah. Terus, nak kalau misalnya di selera ibadah, aku ngalim orang kelar kaji, orang ngalim nggak iso kak, aku ngalim kok kasut itu untuk aliran kondi. Itu bahaya, berpikir begitu dong. Loh aku ngalim iso kaji, kurang ngalim kok iso. Itu bahaya, berpikir gitu dong. Harusnya tidak usah gitu. Karena dia kaya, maka harus beribadah haji. Aku ngalim, ibadahku yang murah. Dan juga nanti duit lagi kena ditop wajib kaji. Jadi urusannya dewi-dewi kono-kono soleh lewat kaji, tak soleh lewat liane. Beres. Dan Islam mengajarkan itu. Faham ya? Ini penting kalau aturakan. Karena sekarang itu banyak kesalahan yang dipaksakan. Ada orang cilik mulang santri 5, ini biasanya santri ini 10. Aku kapan nanti santri 10? Lalu nak mulang santri 5 ora ibadah. Ibadah ngenteni nak mulang santri ini 10. Drengki ya kok kemat ibadah. Paham ya? Drengki ya kok kemat apa? Mana mulai saiki, sing kuwi dhewe ibadah. Suwantri stok ulang bunga-bunga kuwi dhewe. Misale si loro wong iki cilik mulang kita bunga-bunga, muridé 100 nang pantes. Apa nak kita gak ngamal? Sitok yang ngamal 100 gini apa? Paham ya? Sing kuwi dhewe. Karena ini penting. Kok setan nak bodoh lewat nafsu ibadah. Nah dari sini ini ketika ada sinten Prof. Adawiyah wastighfaruna yastajun apa? Karena istighfar rawan hajum nafsi. Sementara tasbih tidak. Mulai ngaji ini latih betul. Sesering mungkin baca tasbih. Wa subhanallah ibu krotal. Ya, kalau ajaran-ajaran itu lampak subhanallah bihamdihi subhanallah bahkan tenggene riwayat Muslim, Nabi itu ngajari baca tasbih yang paling komplit. Ya, jadi Sayyidah Zainab itu sering wiridan, nak baca teng masjid itu wiridan suwi. Dari Nabi penak, nak tuh wiridan suwi ku repot. Mergo dene wong wedok urusane akeh. Kita tak wari wiridan sing mbok waca ping 4 wis ngalang-alangi wiridan sing suwi iku. Ya terus wiridan nakalan. Jadi Nabi ya duwe wiridan rada nakalan tapi akhirnya hebat. Jadi ini kok jadi masalah oke ini diwarai ya. Subhanallah bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimat. Subhanallah wa bihamdihi ya Allah jenengan selalu suci. Adada khalqihi kabeh jumlah makhluk jenengan teng alam raya niki kabeh maca tasbih teng adada napa khalqi. Wa zinata arsyihi lan maca tasbih juga sing dadi pepaese arase jenengan. Itu biasanya nak nyingkat wiridan, itu ulama mulai zaman Nabi Muhammad nanti saiki itu lewat wiridan. Ya nakalan tapi diterima Allah.
Itu gale sampean wiridan sing tahlil ngoten niku ora wiridan nakalan. Misale, kula mazhar korkan zakirun wa qafal dikrikal. Maca tasbih pendak tahlil wae terus diringkes pokoke kula eling jenengan kula mazhar korkan zakirun wa qafal dikrikal. Apa muni setiap saat kok bulete ra karo. Lha iku artine pokoke Gusti jenengan iku suci, lan jenengan maca selawat nang Kanjeng Nabi kapan saja. Cek ana sing eling, cek sing lali sedang lali, geneman nopo. Ulama zakar kazakirun wa ghafla an dzikrikal. Itu memang wonten. Wonten wiridan-wiridan yang untuk ringkes niku diringkes ada kholqi. Nah teng ngene taklil diringkes ulama zakar kazakirun wa ghafla an dzikrikal. Lah sing dadi masalah fikih sing ulama sak donya akhire ra iso jawab dadi istilahul mazhab terus akal-akalan. Ini nak ono naik KUH ini mesti rada tersinggung, tapi ini memang hukum fikih. Tolak baik, ini rumah tenan. Tolak baik, yaitu tolak sing wis ra iso rujuk kecuali bojone rabi mbek wong liya. Iku cara fikih disebut tolak. Iku cara fikih Syafi'i sing terkenal ing Indonesia, sing dadi standar KUH. Niku mau cukup muni tolak tuki salasan. Kowe tak tolak ping sakjane kan nakalan, wong tolak tuki, kowe tak tolak ping 3 dianggap dadi bari. Lah saiki diwalik. Kanjeng Nabi ngendikan, nak seiso sedina maca istighfar ping 100. Apa cukup misalnya ngene astagfirullah mi'ata marrah. Astagfirullah mi'ata napa? Artinya Nabi ngomong istighfar ping 100 kan astagfirullah sampai ping. Lah nak ngono ben dadi tolak bain kudune muni tolak tuki. Ora kok muni tolak tuki. Salah. Wah, ruwet. Tak dibandingkan itu terus fikih dadi ruwet. Lho misalnya penggalih kan iki. Misale tolak tuki salasan. Kowe tak tabuk ping 3. Joto sepisan kok muni ping 3. Darane tabuk ping 3 ya nak joto ping. Tapi cara fikih tolak tuh bisa lah dan dianggap tolak nopo. Mulai dari Imam Suyuti itu termasuk masalah fikih yang bingung no ya anti. Tapi memang khas ulama, khas akademik menyang sing antik-antik niku termasuk wong wiridan sedina sungi ra kuat terus diwakili pokoknya ada gafal di moto selawat terus ra kuat terus diringkes ulama zakarokat zakirun wa ghafal an dzikrikal. Jadi itu memang masalah-masalah unik sing dadi rahmate Allah wong ra iso sempurna kok disempurnakno lewat jalan pintas. Pokoknya Gusti jenengan suci terus setiap saat. Jadi moto tasbih ping 100 kan ya Allah wa subhanallah setiap saat. Lho niku kiai Jawa ngoten kanten. Lho sampeyan nak ro kiai ngalim. Nak muni ya. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Mesti ditambah fi kulli hal wa zaman. Setiap saat iku mergo dene moto lelo terus kangelan. Butuh makan, butuh pidato, butuh kaspo, kampanye macam-macam. Jadi akhirnya mesti dia nanti kira-kira. Akhirnya fa'lam annahu la ilaha illallah fi kulli hal. Kadang fi ayi zaman. Ya maksudnya itu gue ngakali, nak lewat setiap. Tapi dia ora usah moto setiap. Jadi ini tenang. Jadi yo ono yang ngomong itu yo, dari pangeran maklumi. Mergo ono sanate, paham ya? Ono napa? Iku mergo zaman Nabi rasa ijazah nak sering wiridan terus kon ngringken. Nah, mergo kon maca tasbih terus. Akhire saya ijazah nak maca tasbih. Waktunya rantai terus kon ringkas. Subhanallah wa bihamdi adada khalqi. Tapi sampean iki ora usah ringkas biasa-biasa mawon. Wong kula mawon sing sibuk mboten kula ringkas. Kula niku sedina niku minimal itu kalau yang riwayatnya Zainab itu 4 kali. Kena wiridan kula niku maca surat Sabbahan itu hampir sering. Mulai kula cilik nganti saiki. Kula lunga teng Budi itu mesti maca surat Sabbahan. Karena nggih kula bangga betul. Bangga betul. Artinya bangga itu tak anggap wiridan paling aman. Ora perlu istighfar, gak perlu prosedur mesti bener ya. Jadi tak angen daripada wiridan rawan salah atau mesti napa. Malah tenggene ceritane Nabi Yunus. Nabi Yunus iku dakwah ning kaume.
kecewa minggat tanpa diperintah pengiran. Itu cara Nabi ra salah. Wong Nabi kok mutung tanpa diperintah. Tapi Nabi Yunus pinter. Buang mutung ning gone lunga minggat. Dia numpang perahu nelayan. Barang numpang perahu kolang kaling, pokoke walhasil intine rumuse kudu bebane dikurangi. Fasa hamaka naminal mut hati. Diundi bolak-balik sing kena dene. Walhasil sing kudu dibuat Nabi sinten? Barang dibuat dipangan iwak. Barang ning dira iwak dene pinter istighfar. Mulane kula yang masuk pengagum Nabi dene ora istighfar. Ning gone Quran sing diceritakno falau la annahu kana minal mutabbi. Paham ya? Wong mesti subhanallah la ilaha illa anta. Lagi muni ini kuntu minat. Tapi dene ning Quran sing diceritakno falau la annahu kana minal mutabbi. Bukan minal mustafirin minal mustafi. Kalau saja dia saat di perut ikan tidak baca tasbih, pasti tak biarkan begitu. Ya. Berhubung baca tasbih tak selamat. Karena kalau kan urip di zaman akhir rawan salah, ya rawan macam-macam. Nah cara wong gedeng rawan perselingkuhan agama dan kekuasaan. Oh ini lagu penak komentar kiai ini boleh dari perselingkuhan agama dan apa? Kekuasaan. Ngawur. Cara sing politik dari kiai wae membela agama lewat kekuasaan. Dari sing lakoni Nasruddin lewat apa? Kekuasaan. Lalu kula nurawan resiko dari zaman akhir. Kula wiridan doang nganti sami subhanallah. Anak-anak kula lak jenenge tasbihan ya tak jarang. Ben malaikat ben aja ben bingung musuh. Amat cara kula lho itu terinspirasi oleh Quran, mboten nafsu mboten. Nabi Yunus Nabi salah. Wis jelas salah, Nabi kok mungtung. Tangan-tangan pinter ini, wiridane jalan pintas. Golek wiridan sing aman deh. Falau la annahu kana minal mutabbi. Terus kula duwe riwayat malih, ana wong disiksa teng neraka. Niki teng hadis. Puluhan tahun neraka. Tapi wiridane ya Hanan ya Manan. Ini ora tau, ya ora istighfar ya Hanan ya Manan. Ya asik ae lho pengira. Ya menilai dari lepas wae ini tetap. Malaikat kan bingung malaikat. Pikir di sana rokok kok bengok-bengok apa malah asik gitu. Di luar malaikat lu kok sing rokok kok dhewe. Soal rokok tapi ora tau kecewa mbek pengiran. Soale pengiran kudu terus dipuji, kudu terus disanjung. Wong kok kecewa ben apa? Pengiran seneman kliru. Jauh rokok lah kecewa mbek pengiran kok. Ya Hanan ya Manan. Akhirnya pengiran tak apa-apa. Aku roh wong sing ning pojok neraka cek wiridan nggih ngerti. Tokno, kan ditokno. Kenapa kok tetap wiridan? Wiridan tengah salah to Gusti. Wiridan terus apa? Ya wiridan itu aku. Oh, wiridan ora kana salah, mesti apa? Tapi nah harus apa nek foto-foto bener nek swarga lah ya kok swarga. Lan iku lagi zaman bapak kula almarhum. Nah, wong Wahabi itu kan gedeng ziarah kubur. Wong NU seneng ziarah kubur dari bapak. Mari wong NU nak jawab itu ya salah. Senengane golek dalil tentang halal ziarah kubur. Nak golek dalil itu rontok maksa. Piye wae ziarah kubur tahu dilarang Nabi. Kuntu nahaitukum an ziaratil bar dilarang diolehno. Alam bajiku. Bar dilarang di kan gak mungkin barang bar diolehno kok merucut dadi sunat. Mosok bar haram menculok dadi sunat. Pantese bar haram yo menculok dadi jawab. Mosok naik kelas kok bar haram menculok dadi iku cara sopeke yo kemenculoken bar haram kok menculok dadi sunat. Umpama bar haram mbok nafaman suwe trimo dadi jawab. Atau bapak mau tahu ditakoni wong banget. Nah, dia ngalim kesenangan wiridan di kuburan. Senangannya ziarah apa? Jadi apa ziarah kubur? Aku mau la ilaha illallah. Ya kadang ning masjid, kadang ning kuburan, kadang ning jalan. Apa cara aliran mau la ilaha illallah syarat ning masjid, berarti ning jalan rawan ning terminal. Aku mau la ilaha illallah, kadang ning masjid, kadang ning jalan, kadang ning kuburan. Jadi apa aku ziarah kubur? Ora iso jawab.
Aku tak ketemu dadi ora. Bapak kula ora. Mulane kula ora anjir dhewe tanah itu. Ora takono ki tak rembang sih kenangane bapak ora. Gue senengane dolanan kalian tiang-tiang awam. Iku lho ngene. Bapak niku wis dadi gede mun sepun, senengane teng pasar marung. Enggak nikah pun deh. Niku anake niru kabeh, terutama kula parah. Ora ngene sak niki biasa marung teng pandangan tebundi. Ya sering digerak pun kesulitan sampeyan. Marung sih kabeh. Pun wis barokah, semua kadang yo kon bayar, kadang ora, wae tetep marung. Niku ora kejen. Aku cerita waktu dia kubur. Aku mau lain-lain. Cuma kadang yang masjid, kadang yang dalam, kadang yang terminal, kadang apa? Niku. Apa kowe wani ngarang? Jadi lain-lain itu kudu diwaca ning gone masjid. Wani iki aturan Islam. Ya enggak apa-apa Pak Kiai, jalan kok baik terus. Ya baik terus. Ya kan. Cuma kadang masaku ning ndi? Kuburan. Asane nganggo ngono kan enak. Lho nggih salah ini dilayar. Lah tapi salahnya berarti masalahnya kowe nak ning gone ziarah kubur bolak-balik sing rawan salah halun utang make kepengin dadi caleg dadi golek kuburan. Lah bolak-balik sing mari salah nek terkait halun. Lah nek iku ora usah kuburan Jawa, mbok para raudha, para Ka'bah ora perlu halun nafsi ya salah. Bolak-balik kan sing halun nafsi potensinya apa? Salah. Jadi apa ujar aku? Aku mau jalan-jalan itu kok. Delok aku jalan pas kuburan. Kita mau tahu. Ya cuma kadang di masjid, kadang di terminal, kadang di dalam, kadang di meneng. Yo, jangan aku bener deh sangat. Jadi apa ujar kubur? Aku mau jalan-jalan. Oke, apa? Mengenai kalau nanti, yang era saya kalau nanti ngalami, saya itu pernah ketemu orang yang cara berpikir Wahabi, dia menyoal tahlil. Saya sendiri termasuk modern masalah tahlil, artinya modern ini. Mayit itu nak raya apa yang di swarga tanpa ditahlili, nak raya elek ya sakit yang tahlilan kesel. Artinya saya berpikir juga praktis. Cuma masalahnya kan, lebih kalau ada ketemu niku. Apa betul itu ada hadisnya, hadis tentang tahlilan hitung dinani. Ya tahu ini, Nabi itu ora jenis jurkam, ora jenis mubalik. Jadi orang kabeh perkara dikomentari. Kok Nabi jenisnya gedang kemar. Jadi itu aku ya takut sampeyan, untuk numpak Honda, Astrea ono hadise. Paham ya? Mbok sampean mangan ning KFC apa ono hadise. Berapa kabeh perkara takokno ana hadise, hadis Jalalain ana hadise ta ora. Ya ora ana hadise wong Jalalain zaman Imam Suyuti, kanjeng Nabi sedurunge Imam sinten? Tapi ada panduan umum dalam Islam. Yaitu dalam Islam ada panduan man dzakaroni fi nafsi dzakartuhu fi nafsi. Ini hadis sahih. Wa man dzakartuhu fi malain dzakartuhu fi malain khairin min. Wong sing eling aku, ini hadis qudsi. Wong sing eling aku ning atine, aku ya eling ning atiku. Ngendikane Allah nang hadis qudsi. Tapi nak eling di depan umum, aku yang eling-eling wong iku di depan. Jadi anggap ae wong wiridan tahlilan anggap ae wiridan eling pangeran masal. Jadi nak pas dhewean eling pangeran pribadi, nak abe wong akeh eling pangeran masal. Salah mbok istilahno 7 dina 40 dina sehingga mlebu bid'ah. Mergo mereka cara pandang ngitung dinani bid'ah, 40 dinani bid'ah. Lah oke lah, saya sepakat itu. 7 dina bid'ah, 40 dina bid'ah satu saja. Tapi kowe iso bid'ah no kalimat thayyibah. Kowe iso bid'ah no kalimat sing dilantunno bareng. Ya iso Pak, ya kalimat thayyibah tetep lolos. Umpama ora lolos ku nafsune, misale nafsune sebet ben bojoku dhisik salalang saiki tak sewakno santri ben disepuro. Lah iku sing kadun. Mergo order, paham nggih? Order rawan kadun. Lah soal eling pangeran baik secara pribadi maupun ngajak orang lain secara massal pasti napa? Itu sing disebut Quran antaku mulillahi masna wa furada summa tatafak. Bahwa untuk menghadap Allah itu boleh sendiri-sendiri, boleh berkelompok.
Ngendikane Kanjeng Nabi ngoten, wa innahu hayyubali bihi malaikatan. Dan Allah itu berbangga-bangga kepada malaikat saat roh kawulane Allah zikir bareng-bareng. Di misalnya ngeten iki. Kula ngeten iki pas ngaji, eling pangeran ning ngarepe wong 50. Niku Allah nyebut kula ning ngarepe malaikat minimal 50. Dan Allah bangga sekali. Mulane kados kula jenengan ngeten iki, ngendikane Kanjeng Nabi, ada masalah-masalah di mana ganjarane manusa kados kula angkatane jenengan lebih tinggi dibanding sahabat. Tapi ya ini jangan salah paham. Apa itu ya Rasulullah? Yaitu zikrullah wa mahabbatur rasul. Ingat Allah dan mahabbatur rasul. Kenapa demikian? Ini ceritanya. Jadi bareng Allah kagum. Misalnya Allah dua sampai wali ning dunya sing wiridan sampai ngeten iki jaman. Kan janggal Mas. Gusti, jenengan ngelem rukin Mustafa kok berlebihan. Bicara jelas jenengan ngelem kok napa berlebihan. Jadi Allah darena. Mergo rutin eling aku, Mustafa eling. Ana male ning jenengan kula kuwi eling. Wong kula parek jenengan. Jadi apa nih? Aku eling aku buang kuwi ning ngarepku ora eling. Iku ora aku. Dene lek ora karepe. Tapi tetep iki aneh aja iki. Mulane Allah ku gawe iman juru-juru kita gawe. Ora karepe kok nglakoni. Mulane wedine setan ning Allah rapati ditampa. Wajar ae setan wedi Allah, ngene ra swarga, ra neraka, ra Allah. Tapi nek wedine kita ning Allah gak wajar, ora roh kok. Lha kok Allah gawe, pengen gawe aneh. Wong ora roh kok wedi. Mulane malaikat iku imane malaikat iku dhuwure iman manusa. Di iman kula nek malaikat iku cara Allah dhuwure iman kula. Mergo imane malaikat gak aneh, buangku nek roh ka iman. Paham? Buangku nek roh gak. Malah ketika malaikat janggal, ya Allah, kenapa engkau begitu bangga sama hamba-hambamu di bumi yang ingat engkau? Padahal mereka manusia yang sering dosa, sering salah. Jadi Allah, hal ro'auni. Jadi sebagai hadis semua hal, apa mereka melihat saya? Jawab malaikat, lah ya Rasulullah. Ya lah ya Allah, tidak melihat engkau. Nah ya mulane ra wajar. Kowe eling aku iku wajar. Mergo parek aku. Mereka gak roh aku. Eling. Begitu juga menyangkut sahabat. Sahabat itu lebih afdal ketimbang kita jelas. Jihadnya lebih dari kita jelas. Swargane sak dhuwure kita jelas itu musmalah. Tapi ada hal-hal di mana kita lebih unggul daripada sahabat. Ini ketika kita iman di Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Karena nanti juga gitu. Kenapa ya Rasulullah engkau begitu memuji para orang-orang yang iman di kemudian hari? Kejawab Nabi, Abu Bakar, kowe iman be aku roh aku, yo menangi aku. Lah wong-wong yo ora roh aku, tapi napa? Iman. Sehingga Nabi kagum ngomong gak roh aku tapi napa? Lalu sampai bangga, ya sekali-kali bangga. Ya Allah, dengan segala ketidaktahuan kita, dengan segala ketidakjelasan kita, boleh pulau WA, paham ya? Jadi kadang orang roh ya keunggulan, paham ya? Orang roh apa? Ini bukan hadis suci betul. Sampai Allah saat pertanyaan Allah, sausnya nyembah aku malaikat, takut mau kepengen apa? Mereka ingin surga ya Rasulullah. Ya Allah. Hal ro'au al-jannah, apa mereka melihat surga? Lah ya Allah, lu imane tambah meneh. Ra swarga ya iman ambek apa? Wedi apa ya malaikati? Kata mereka takut neraka. Apa mereka pernah melihat neraka? Tidak ya, lu imane tambah meneh ora roh kok napa? Ini tenan hati sok. Mulane bangga, kowe ngaji kula kok anakmu bangga syukur. Lho tenan kula ajaran kula panjenengan wis jelas ayate sorry ayate sorry. Fattaqu wa la'allakum tashkurun. Dadi Quran ku anu wong kon takwa ben iso dadi syukur. Fattaqu wa la'allakum napa? Dadi kuwi ibadah daerah syukur rutin kan kula ibadah beda. Gusti malaikat wedi jenengan buangune ning ngarepe rawat. Kula adoh wedi. Berarti kan keren Gusti. Adoh kok napa?
Wedi ngarepe guru kan biasa. Cek jarak jauh kok wedi murid taat. Kok jarak jauh kan apa? Bagus. Enggak apa-apa GR gitu enggak apa-apa ada sanatnya. GR kalau ono bukan keluar terus ini. Wa ma yatawakkal 'ala Allahi fa innahu 'azizun hakim. Walau taruh paman ngali sira ya Muhammad wa Muhammad idyatawa ing dalem nalikane mateni bilya iwata idyatawa fa itatawa. Alladzina kafaru ing pira-pira wong kafir sapa al malaikatu malaikat. Ya tribuna hale padha mukuli sapa malaikat hal wujuh ing pira-pira wajah-wajahe alladzina kafaru adbar lan dubur-dubure alladzina kafaru. Di maqami aklan pira-pira martir palu palu to apa mustare martir apa palu duduk pukul min hadisin saking wedi. Wale turunan padha ngendikan sama malaikat lagu maring kufar hukum dikono sira kabeh aja bal hari sing siksa sing apa ayat naro tegese neraka wajah kula te japi laula ayat kene ningali sira amron ing perkara adiman ingkang ngibono ingkang aku dari kata adim te mengono-mengono nyiksa dimas perkara kedamat kang wis dhisikno apa iki kumpira tangan-tangan sira kabeh abara nembung sapa Allah biha lan aidi duna wiriha ora kasaliyane aidi maksudnya niku sebab tangan-tangan mereka. Padahal kan perilaku kadang gak nganggo tangan, nganggo sikil, nganggo macam-macam. Li ana aksara afali krana sak temne ajake penggawean itu jawab iku den lakoni apa afal pihak kelawan aidikum. Wa anna wa lam satamne apa iku saurana sapa Allah. Iku bizul lamin kelandat sing dolim. Bizi zulmin dikete kelandat sing tau dolim. Lil abisi maring pira-pira kawula. Allah ora bakal dolim. Sebab itu fayu adzibah mongko ora bakal nyiksa sapa Allah ngibad diwiri dan bin kelawan tanpa dosa. Wa alam itu